Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Nduk Cici ya teman-teman. Ini waktunya di persawahan ya man. Waktunya matun suket ya teman-teman. Suket wis jembrung iki man. Delengen iki lho man, sukete jombrung iki lho man. Iki winginane iki entuk petang gulut iki lho man. Nah, entuk petang gulut kae. Mbek rong gulut iki lho man. Iki. Bari ngono Cici kan tak tinggal to man ning omah to. Dadine gak iso suwi-suwi ning sawah. Sukete man delok nang jembrung kabeh. Sebelum berangkat tadi aku punya inisiatif loh teman-teman. Kayaknya garpu iki penak loh man jika garuk-garuk suket ning sawah. Iyalah tempone po enak eram loh man. Lah kadang sukete jabutane uangnya loh man. Bagi teman-teman yang mau matun suket bisa dicoba loh teman-teman. Bagi yang nggak punya wangkel bisa pakai garpu ya man. Untuk kangkung ini usianya sekitar 8 hari ya man. Alhamdulillah sekali ya teman-teman, kangkungnya wis ketok subur-subur, ketok ijo-ijo ya man. Ini yang kemarin saya watun teman-teman, kelihatan bersih ya suketnya teman-teman.
Kalau jajaman arek nyang jajan sitok kurang man. Sebenarnya iki mau wendong loh man. Gluduk kene nyamperin dhuwur man. Tapi lah isuk mau kebablasan kawan loh man. Isuk mau kawanan ceritane gak iso bodal. Dase gliyeng-gliyeng loh man. Dok, cantik. Cantik. Mau nengah arek man. Cantik. Oi. Mam jajan rek. Mau neng kayak jajan wis mau nengah iki man. Disambi sembarang-barang meneng. Dalanane HP soalnya. Nutuk niki Mas lah udan marine iki. Tas teko pe udan wisan. Sukete man wae. Sekarang musim udan dadine iki sukete jan koyo disebul lah iki winginane mari jemes iki man. Dadine sukete lemu. Kesel man, ngelak. Aduh, Mimi Anyo, istirahat dulu man. Pak, istirahat dulu. Oi, kak ngombe. Ah. Cici ngelak lah man. Dah taruh sana. Hah? Panas. Iki peralatannya man, iki peralatan kangge besik-besik iki man, kangge matun. Lek kangge garpu iki jabutan sukete angel man. Lembek garpu iki dincep-cepene ngene penak, meper terusan tanahe. Terus sukete sing cilik-cilik iki mau saji kekrek-kekrek ngene lho man. Iki mau inisiatif teko omah iki momen gawe teko omah iki mau. Lah wingi tak juabuti mek tanganku mentung-mentung. Mentung-mentung tanganku. Lanjut lagi man, bintang mari. Selak sore iki man. Aduh man, udan man. Grimes iki. Ngiyop sik man, ngisor jeruk. C. Udan iki lah. C. C orang gubris iki lho man. Nah. Udan iki padahal. Udan. Balik. Gak kira udan piye lho, iki lho wis ceblok udan gak kira udan. Grimes iki. Jarene ora udan iki lho man, padahal udane wis ceblok. Itu iki gelas. Ko, grimes ko. Ngeyel lah kakandai. Sik man, untuknya saitik iki lho man. Nah. Julungkas mari ki lho wis man. Padahal iki lho sik jam 3 lho iki man. Aku mau budal iki jam 2:30 mangkate. Tak pikir mau gak udan.
Tempone teko kene grimis. Nutuk-nutuk nih iki man. Cek mari ngene ditinggal golek jeruk. Pingin mangan jeruk men, tapi gak ono wohe. Wohe sik entah. Beres wes. Mari. Sing sisik kono sisa ae lho man. Sisik kono, ae, kurang sisik kono. Nah, sisik kono sisa ae. Rubuh saiki jam 3 asin tapi kan yo wis gerimis udan. Nduk. Cantik. Tik. Tak ambilkan jeruk ya. Iya, Cio. Ege. Mama. Hah? Apa, Nak? Minta apa? Apa? Cio, iya. Cio, iya. Hei. Si ya, Man. Banyu HP-ne nduk. Ketiban banyu iki lho. Iki. Tunggu tak ambilkan jeruk dulu ya. Tak punuk jeruk ya, Nduk. Golek jeruk sik, Man. Ora enak singgek ya. Iki jambune adikku iki, Man. Jambune gak subur, kayak krep kabeh, Man, kakean emes. Udan. Tempone jeruke ora enak iki lho, Man. Padha cilik-cilik kabeh. Ora nek sentuk belas kae lan kono sitok til dhuwur tapi. Aduh. Cici buaya kecil. Buaya kecil. Banyu mak, temen banyu dicocok mak, banyu. Sik ngongkon Pak De iki. Gak kena, Bos. Ini kono jangan jeruk kono jarang. Aduh. Yo, siraku kena wete jeruk iki lah. Wes. Gila. Nduk, tak ambilkan jambune Pak Noko cantik ya. Enggak kena apa. Kena. Gak mau Pak mau. Ndak pilih no. Tak ngerti aku. Ndak wis buat dipilih nih. Juga jambu man. Njaluk jambu nih Pak No man. Gak apa-apa man karo wonge man. Iki man jambune man gede sekali. Jambune gede sekali. Ini lagi 2. Yo jeruk iki lho man. Jeruk iki cilik-cilik iki lho man. Iki nanduri wit iki wit jeruk iki bareng karo wit jeruk sing ning sawah Hetan ngene aku lho man. Iki kan sawah kula niki man, iki Gunung Lincing. Nek sawah Hetan kono jeruke meh bareng mbek tak epakno iki lho man. Nandure. Yo jambune gede-gede iki lho man. Ku cemondelane akeh iki lho man. Meronta jiwaku langsungan. Roh cemondelan man. Yo gede-gede jeruk jambune. Ku jambune gede. Jambune gede iki. Tuh. Wes dapat 3 kok akeh-akeh. Seneng sing duwe kok. Iki entuk ya, Pak. Entah. Mateng iki. Nah. Iki semateng iki.
Iki sing mateng. Kak. Terlalu mateng, he? Gak enak. Kok gak enak? Kok gak enak? Si tak, sikile iki gedibal. Lemah iki. Tunggu. Atuh. Aduh cantik. Duh, aku tau kok urumen dah. Hah? Burungan. Ini apa? Ini jamu nih. Tunggu sih. Kotor sih. Kirasin penyakit. Kurang rapat andure kampung. Hah? Kurang rapat. Motor sih sama ini. Gak ngono carane. Carane iki nandur iki ya. Tibake ya gak sebar gak. Ngene lho, Pak. Udah iki. Kayak digaris-garis ini sret, garis sret, sret. Jadi ngene ta. Sret terus diicir nih. Ada wani ngono. Nyapo wong liyane disebar malah apik kok. Yo gak iki terus gurung gede ya. Iku tak kerep wis sithik. Lah iya engko lek wis gede tak kerep. Masih kaya lore mulai kerep ya ada ya. Aduh, telat. Oke ya, Bang. Dadi jambu kristal iki men, iki lak warnane kuning, iku gak payu didol. Soalnya aku dikirim ke tengah-tengah dalan tambah mateng. Ih, terus kematangan gimana? Malah tak cukup. Baru iso dikirim lak ngene iki. Ini ki baru dipanen. Lek sing iki mau iki terlalu mateng iki. Engko teko tangan dalan iki udah akhir terus empuk. Yo renyah iki, Man. Aja digedelek go balik ae pacule. Lha kok. Lek gowo. Galak sampe sing dhuwur kono, ayo go balik. Apa? Haruk. Enggak. Isik. Kuwi ya. Balik ya. Jadi ke sih. Yo wis ya Man, iki wis jam 4 iki Man, iki wis grimes saya mau. Iki siap-siap mulai iki lho Man. Terima kasih ya teman-teman sudah melihat video JJ. Jangan lupa subscribe channel untuk JJ. Terima kasih. Salam seduluran. Assalamualaikum.